Apa tumon? Ira-iraan lele murah. Anggitanipun Gayuh R. Saputra. Esuk-esuk Genjos wis ngapusi bojone. Sepisan dheweke pamit arep ngendangi kancane sing lagi opname ing rumah sakit. Kapindho bubar saka rumah sakit arep servis AC mobil. Jarene mumpung lagi libur. Kamangka janjane dheweke arep endo gawean omah. Wiwit saka umbah-umbah nganti ngresiki omah. Bubar sarapan, Genjos langsung budal. Sing dijujuk jebul warung kopi cedhak rumah sakit. Kanca kancane wis padha ngenteni. Dina kuwi pancen arep mancing bareng ing blombange Sikam. Sing dipancing yaiku iwak lele. Saben wong mbayar 10.000. Dene sing mancing ana wong 20. Duit 200.000 banjur dibelanjakake lele kabeh. Kira-kira oleh 2 kilonan kanthi ukuran sedengan. Ora gedhe lan ora cilik banget. Lele cacah 50 banjur dicemplungake blombang. Wayah bedhug Genjos pamit mulih dhisik. Anggone mulih wis dikira-kira karo pamite budal mau. Menyang rumah sakit karo servis AC udakara setengah hari wis cukup. Dene sing liyane isih anteng mancing ngentekake lele sing durung kapancing. Iki lho, dak gawakake lele. Kandhane marang bojone. Wah, kok akeh banget, Mas? Arep kanggo pirang dina iki? Takone sing wadon. Lele banjur disuntak menyang ember. Ana yen 20 cacahe. Bojone Genjos seneng banget. Dilalah awan kuwi durung kober gawe lawuh. Iki tukune ana ngendi, Mas? Gek regane piro? 10.000. Hah? Tenan piye? Bojone setengah ora percaya. Ora tenan piye to? Aku mbayar 10.000 mau. Wangsulane Genjos pancen bener. Niate pancen arep jujur, merga esuk wis ngapusi bojone. Nanging dheweke ora mudeng yen rega ing pasaran sekilone 24.000, isine 6 utawa 7. Kuwi tenan semono regane, Mas? Takone sing wadon maneh. Tenan. Yen ngono sok-sok tukokno maneh ya, Mas. Aja mung 10.000, nanging 20.000 pisan. Kena nggo mayoran. Genjos glagepan. Kepengin jujur malah ajur. Dheweke bingung yen ditagih tenan. Jebul sing kari dhewe iki bojone luwih pinter.